Ane mame Rijal singa dan ngiringan bu. Anggo nok Iis. Nok Iis ketik. Ika na mundun maning. Kang Ulis. Kang Ulis. Dinto si minangka mama hajat. Mama hajat ya ketik. Kang Ulis minangka mas penganten. Nok Iis minangka penganten wadon. Penganten wadon. Mama Iis. Mama Iis. Mimi Iis. Sing lagi duwe gawe. Sing lagi hajate. Ndi mama hajate kane kokon mungga dikit. No. Iya. Iya na mama Totong. Mama Totong. Kongkon mene bae mi bari terang. Mama Jihan. Mama Jihan. Jihan an ngiringan sayang. Iya kongkon mene jaluk lawu ya apa? Lawu yang dari masakan. Sira ma lawu. Mbok kira kon beli ngendong. Ngendong-ngendong yang jorong sampe. Padahal pinya kedik jenok. Karo siapa aja? Pade Alpin. Pade Alpin. Oh, Pade Alpin. Iya, ku ana maning ada permintaan lagu je dagang pindang sing ditembangi Bos Rampus. Bos Rampus, Bos Ijoan, aja watir sesepuh Darul Masuci Papai Sukarati wong ayu. Ana maning khusus kanggo gang kacang wilayah Junti Kebon. Ana ta? Ana pemuda gang kacang. Sing paling bayet, sing paling boral. Kanggo gang kacang, sing Junti Kebon, sing duwe kojak jaksa nok Aisa, sing duwe Banyu Atos nok Nang Fahri, sing duwe klektor loro Bapak Idi, kanggo Bapak Kiko, Bapak Kevin, Teh Poci. Warung, warung Bonang, bonang. Sing Junti Kebon. Nok Desi, Nok Anin, Nok Dea. Mas Ugi sing anak ning Papua. Kacung Panji TNI sing lagi tugas ning Ambon. Ajak layan kange bos proyek Mas Adi lagune dagang pindang maning. Mamai Nok Iis panganten Kang Uus Hayul. Mamai Kuwudeni, Mama Kuwudeni. Mama Kuwudeni masing kene beli mamai kacung. Mamai anak, Mamai Repi anak bos Araban. Ayo bos Araban. Bos Taiwan anak. Nok. Nok Diri anak, Mamai Rijal anak. Nok Lia sing Taiwan. Nok Lia sing anak ning Taiwan. Salam kangen kangge bos Indah Jaya. Adine penganten. Lagune apa? Digrayang. Oh, kone mene pengantene ya? Ajak lalen eman-eman wong kene mah. Bos Lampus. Ayo, Lampus. Dihormati wong ngobrol genting tanana pokot bunga. Iya, dihormati kapi. Digrayang bae aja khusus kanggo Nok Lia sing ana ning Taiwan. Karena ki duduk organ, Bu. Kanggo Mas Penganten. Mas Penganten gedik. Jihan, sembilan S sepuluh ini.
meneh, masa mau oli semene ya.